Sutyarto Dewa Dewa Asmara Kuwata adi kawula anggon kula lakon tresna latan kedhat saking sapa tarewandi papadendi laire tresna kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih samono ing alas mono segara dumadi perang Bratayuda salah sawijining ya sang Bandung Bangawata putra Ratu Malayu sang Joko Bandung mati jedak perang marang kraton Gampang ngupati sang Prabu Boko iya sang Prabu Bupala Boko Metuwa sira tanding yudha marang aku tanding ana aku Bandung Bandawata siyaga ing ganti Prawadyabala Hoppa yo oi ayo oi Boko maju marang ing yudha marang ojo umpetan Boko ojo dadi pengecut kowe Boko siaga tanggaping sasmata Prawadyabala prajurit sang Prabu Boko mapak laju lampahe Bandung Bandawasa kabeh para prajurit Koncar kadir kalang kabeh. Ayo maju tanding marang ingsun. Aja siji pokok. Nalika samono Prabu Boko tekaning rena mati ana
ing astane Bandung Bondowoso. Ya Sang Prabu Gupala tekane mati dening aku kowe Gupala. Oh ya. Oi. Oh. Ah. Oi. Wah. Wah. Iya. Wah. Ucar kacer kalang kabut. Bumi horek bumi amosus. Amosus lisuk kali gosap. Kono daya pangaribawane. Adi sekti ning Bandung Bondowoso ya Adi Bondowoso. Oi. Wah. Mati kowe Boko. Mati kowe Gupala, mati ana tangan ingsun. Kraton Prambanan dadi jamaah. Nalika samono ana sajroning Taman Kaputren Sang Hyang Rara Jonggrang awak kiyo alung marang para dahyang Padaan Jumendel Sang Bandung Bondowoso krungu kabar yen to pun Kakang Prabu Gupala wis tekaning pati Rara Jonggrang adus tangis. Wih, adalah ana wanita kang sulistya ing wani. Sapa jenengmu we? Aku Jonggrang, sapa kowe? Aku lanange jagat ya Sang Bandung Bondowoso. Ratumu Prabu Gupala wis tekaning pati. Wis tak pateni ana tanging Alaswana Segara. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ora sudi. Bupati marang kakangku Prabu Gupala. Kowe bakal tak percaya, kowe bakal tak pateni. Iye, kowe wani marang aku tanding ngono. Iyo. Woi, yo. Wah. Aku seneng yen ana wanita sing kaya ngene. Manuta sira tak boyong. Tak dadekke garwane ingsun, tak dadekke putri boyongan Jonggrang. Ora sudi Bandung. Ayo, dasar wanita keparot. Ora manut bakal tak rudha paripeksa.
Maluto ora sudi Bandung. Aku iso gelem dadi garwamu yen to kowe iso nyebadani apa kang dadi beban aku. Piye kowe duwe bebono jonggrang apa kang dadi bebanmu bakal tak sebadani. Aku njaluk candhi 1000 ing wektu sewengi kowe kudu bisa nyebadani. Enten ana jonggrang bakal tak sebadani apa kang dadi bebanmu. Kono Bandung Gondowasa Amata Kaji Gondowasa ngundang para wadya bala kang datan kasatmata ayeta candhi 1000 yo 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 yo.
aku pada pada ing-ing-lo sirama menyang sopo laulahe payung muda macet di lolo-loba wong mati ora apa yen opah medeni bocah yen urip golek duwe
Gol macan maka macan maka ucang kanok balio kiprah wes cocok aku nane pranyata kami gantido bumi gunjing nalika samana sang Bandung Bandawasa lagya semedi hanyipta candhi cacah sewu angrit Purwadya bala kang datang kasatmot bumi hamos bumi peteng dedet lele mengangkena daya pangaribhawane sang Bandung Bandawasa ana ing tengahing wengi Rara Jonggrang bingung licik kowe Jonggrang Bandung Bandawasa iki tekan wayahing fajar wis padhang jagat padhang nanging kowe gurung bisa jembatan tangi Bandung Jonggrang nalika samono Rara Jonggrang gugurke anggen lira Bandung Bandawasa Jonggrang waspadana Jonggrang apa kang dadi bebanamu tak sembadani candhi cacah sewu wis dumat mula saiki kowe manungsa tak boyong dadi garwa ora iso Bandung aku ora percaya yen candhimu kowe cacah sewu ning sisih kiwa kuwi kae ana candhi 400 sisih tengen 400 kabeh ki ana 800 candhi Bandung ana ing sisih dhuwur kae ana cacah candhi 100 ana ing sisih ngisor ana cacah candhi 99 yen kaya mengkono Bandung kurang siji candhi kang tak suwun piye Jonggrang licik wanita keparat Jonggrang iki ana tengahing wengi nanging kowe gugurke anggenku semedi hup manuta Jonggrang ora iso ora gelem bantu parat keparat kowe Jonggrang iya kowe wanita sing keparat yen pancen kaya mangkono Jonggrang tak sembadani apa kang dadi bebanamu kowe kang dadi genepe candhi sewu Jonggrang sanalika Rara Jonggrang kasabda dadi Jonggrang